Supir motor ndi iki? Awas Pak. Terus yo. Ayo kalem Pak. Kalem. Terus kanan Pak. Kanan. Ngantuk supir iki paling. Pakmu ano? Ya iya. Pakmu gak keliru. Ngantuk iki. Ambulan jak liwat yo. Kanan. Ambulan jak liwat. Anu, Pak Dewi mari ya, Pak. Mas, iki le opo? Motor ndi iki? Hah? Ketan. Motor ndi iki? Banyuwangi. Se mburi kosong no. Weh, kok mana? Kene lho, ambulan jak liwat. Tarik ae, Pak, munduran sita. Pak, sampean maju, Pak. Kok kae yo, sampean maju. Truk kok maju. Sampean mundur. Mundur Pak, ambulan jak liwat dikit Pak. Mundur sih Pak. Pak, weh. No, mundur ya no. Saya Pak, dia buri aja motor iki lho. No, banting ngeri no. Iku gak iso mak ngomong maju, Mas. Yo se ambulan iki lho delok nang tempaten. Hah? Bukan gowang. Turun saya. Ayo ngeri no. Ya oke, motor Banyuwangi, Bro. Ngantuk, Bro. Nganan, Bro iki, Bro. Banyuwangi, Bro. Ayo motor no. Banyuwangi, Bro. 5 detik yang lalu. Nih, mobil ini di belakang saya persis. Ayo mundur. Tarik lagi. Ditarik wakmu iki no yo. Ya wis. Heeh, sip. Lo imam garai. Ngantuk Bang iki. Iki mburi kupas. Lah ya mburi. Aku ngarepe iki. Mari kesal. Heeh. Apa gembes banding enggak kan? Enggak. Cek tarik ae Mas. Ditarik Mas, ojo kesusu meneng ae Mas yo. Cek tarik ae Mas. Kupune sampean cek gak apa-apa Mas. Si. Cek tarik sik sakno. Kowe wis tak ombeni kan. Kowe ya, kowe wis tak ombeni. Cek wis Punya rem. lawang ae bisa. Ra iso. Wis setan ae, Pak. Cek golek kek. Mas, tak tarik. Cek, dikek. Dikek motor dikek. Pokoknya langsung ini no. Burine awake dhewe pas iki. Persis burine dhewe. Awake dhewe pas guyon. Pakai itu kok supion.